Mbak Elisa wis kepareng lenggah ana ing pepanggungan. Ya. Gandeng wis jangkep sugo lungguh lan aruwe diaturi jumeneng, Nduk. Ya, diwalik pelot. Ya, mangga Mbak, katuran tanpa ngicali raos pakurmatan, mangga Mbak. Ayo Mas Juang aja meng gawe sial terus. Oke, Bos. Sehat, Mbak Yu. Ya. kanca-kanca. Iya. Wah, elok. Selamat malam, Mbak. Selamat malam, Mak Cange, Yulimbo, Mas Good evening. Yusuf. Good evening, Mbak. Oke, sehat nggih? Alhamdulillah, sehat-sehat ke. Lah apa wae iki penyakitan ngono sehat-sehat ke. Kok disehat-sehatke tuh maksudnya lagi rodong gregesi Enggak. apa piye? Enggak, gregesi bukan? Gregesi tuh nggak enak awake gitu, masuk engine. Gregesi. Iya. Ya. Ora, Mbak. Maksudnya disehat-sehat iki berusaha selalu menjaga kesehatan ngono lho. Oh, berusaha untuk menjadi sehat. Ya kudu isih enom ya carane cetha sehat nek kaya sak ambah ipung itu kan. Awake wis ora penak kuwi, teleke putih kok. Iya. Kok dipadake nek telek putih itu nggo pitik. Bayi pun mbok padake pitik. Telek putih kira istilah lorong ngono ta, Mbak? Lah iya. Ora apa-apa. Nek carane Lorong. nek dinggo apa? Ternak pitik itu kan carane ditileki ngono to. Kuwi apa putih apa pucet apa ijo ngono. Lah nek menungso ya teleke putih ki piye? Ya men.
Ya kuwi lara tenan nek kowe. Meng saupamane gitu. Ya diduwake ki yo sehat kabeh. Nggih, Piye iya. carane njaga awak? Piye Nggih. awak dhewe sehat ki tabungane sik kok enom kok macange. Nggih. Dari seumur panjenengan. Berapa? 11, 17. Dari 17 nanti 20 ke 30 itu cara menjaga tubuhnya juga beda, masih sehat. Nggih. Tapi 30 ke 40 itu cara menjaga tubuhnya juga harus lebih maksimal lagi. Oh, Mangane nggih. dijogo nek sakmene iki aku mbiyen isih seneng mangan angkringan kaya usus. Angkringan terus- dipangan. Oh, aduh maksudnya iki jero Jajanan ning angkringane ora angkringane. Teh aku kok ampuh banget mangan Debus. angkringan urung wedange sekoteng. Ayo atos banget kowe. Heeh, Mbak. Sekoten. Ya, Seput. nggih niki kula menyapa rumiyin nggih para warga Nggih. wonten Anggrung Gondok menika ngaturaken sugeng dalu wilujeng dalu sedaya mawon. Sehat nggih? Nggih. Azali. Apa? Apa, Mbak? Azali. Azali apa? Tenane. Oh, Azao. Bahasa mriki. Kayaknya kalau aku nggak salah inget gitu Nggih. ya, kayaknya ngomongnya kadang-kadang bilang Azali, Azali. gitu. Terus jawabnya Azao. Oh. Tenan ngono lho, tenan, Bahasa tenan, Bali. tenan. Makanya tak takoni sehat tenan ngono kuwi. Nggih nek misale nonton wayang aja lali sandal lalu pazonge digowo. Sentonge aja lali disosi. Disosi iki nek cara kene kepiye disosi? Dikunci kayaknya. Oh, dikunci. Aku kalau nggak salah, bener mboten nggih. Itu dulu aku pas masih suka neng kene kan dulu pernah ketoperakan di sini. Oh, Ketopraknya kan iya. urip, maksudnya Nggih. tuh jalan. Nggih, Semua kesenian di sini tuh elok tenan Yang, Mas nggih. Yusuf. Nah, neng kono ya aku kliteh gitu ya. Jalan-jalan gitu ya. Jalan-jalan. Bahasanya juga lucu-lucu ya. Nggih. Setiap Mbok Jawa ki antarane Jawa Tengah, Timur, terus Kulonan, Tengahan itu aja banyak itu. Nggih, Bahasanya beda-beda. iya cirinya beda-beda. Jogja aja antarane Jogja yang kota sama Ah, panjenengan di Gunung Gunung Kidul. Kidul. Angon aku ki meng tepung meng keletan kali bahasane wis beda. Iya, keletan kali aja Keletan kali bahasanya. wis beda, Nah, istilahnya wis beda. nah itu, tapi agak sama kayak di sini tuh ada Z-Z-nya gitu. Oh, Gunung Kidul sama iya. sini agak ada Z-Z-nya. Ah, iya. Pazung. Ah, iya. Jan pancene sindene do azu ya. Ngono. Sak bintang tamune jan wazu tenan ngono. Ayu tegese iki ayu ngono lho, Mbak. Nah iya. Logat kene kan. Iya. Nggih, menika nderek memuji menapa ingkang dipun laksanakaken menika bersih dosonipun mugi-mugi andadosna keberkahan Nggih. katur sedaya kemawon. Amin. Para warga tansah mat sinamatan daya dinayanan. Daya dinayan. Dinayanan. Daya dinayan, nah, Nggih. gotong royong, rukun. Di sini banyak agama tapi juga rukun Mas Yusuf. Perbedaan itu nggak jadi problem. Nggih, Artinya rukun kabeh, makanya arep nyelenggarake acara enem deno enem bengi. Nggih. Wah, tetep iso kelaksanan karena wargane ya do rukun kabeh. Tepuk tangan dulu buat yang luar rompakan biasa. warga sedaya enak Anggrung top. Gondok. Iya. Muga-muga iso marake dadi apa? Pak para tusin. Para penyakit Apa Obat. parameter barometer. Ah. Barometer Tolak buat, ukur buat contoh sekitarnya. buat contoh sekitarnya iki Gitu. lho, Anggrung Gondok itu kayak gini. Udah punya desanya tuh punya tempat wisata yang banyak. Nggih. Kopine yo enak, Kopi. wargane beda-beda tapi Nggih. rukun kabeh. Bener. Lho, kuwi sing kudu diacungi jempol. Sing dinggo wayangan iki rak base camp pendakian Sindoro to, Mbak? Sindoro, ya sempet menek. Hah? Tadi sempet menek gunung. Menek gunung ndaki gunung ngoten ah. Aku kele-kelele mayang. Lah ya mbok menawa kan sekarang lagi zamannya trekking, cah TK Nggih. we do trekking aja kalah karo cah TK. Aku sing duwe gunung loro ora gleleh. Ora sombong we munggah gunung siji menggeh-menggeh. Aku ngangkat loro we tetep oke lho. Ah, Sinden-sinden lho, tidak mengeluh lho. nggih, Mbak.
mengangkat mangkat. Heeh. ora tau ngeluh lho ta. Iya. Ora sepiro menek apa mendaki trekking ora sepiro ya den sinden ya. Ibu-ibu lho ora tau ngeluh wis ngangkat isih. Oh. Alah yoga-yoga ora troco ya. Oke, nggih menika kalih sambil lalu sama gegojekan sama Ya. saus panglipur. Njis, anu njih. Iya, tadi juga dapat titipan dari Boyolali ya yang live streaming itu dari berbagai daerah. Nggih. Menika wonten pamundutan Melati Rinonje. Melati Rinonje. Ya, yang Oh, lain iya. juga tadi udah disebutkan. Mbok Nggih. menawi wonten yang belum disebutkan nanti sambil lalu kita juga bacakan ya. Nggih, Mas. sementara iki tak tampa iki. Ya. Niki mau sing ingkang ngersake selendang biru, Nduk. Sing nyawer sejuta iki mau urung cetha selendang biru versi lawas Ha. apa sing versi anyar. Ning Ah, nek cara aku kuwi Iya. murih kabeh kuwi padang. Ha iya to? Iya. heeh. Kuwi diaturke loro-lorone kuwi apik wae. Ngene iki lho, dalang yo carane nek apa? Timbangan ki diangeti gitu. Wah. Coba diangeti. Diangkat itu dipunjuli misalnya rong on ya punjuli setengah gitu, rong on setengah gitu. Jadi yang beli itu tuh seneng gitu kan. ngono. Ya. Tur iki sawirane akeh ya. Jadi sing ngendi di yang mana dulu Mak Cangik? Panjenengan angsal titipan Melati Melati Rinonce. Rinonje. Tadi Ya. juga dari apa tempat transit tadi juga minta podang kuning. Oh nggih. Wah ning nggon transit iki mangsaku ning kene wong ampuh-ampuh tenan. Dados pundi? Lah ampuh siji, adem kuat ya toh. Nggih. Loro, WC-ne kuwi ya. Kene iki nggon WC itu mbaknya tuh di sana. Por aku tuh waduh, aku mau. Wah yo ciduke iki piye Arep aku? bebuang mapen sak silat. Aku yo mumet ampuh tenan wong kene iki ya semua pengoloran badan iki lho. Lah yo piye aku arep ngene, arep ngene lah yo. Wah, luar biasa. Wis jajal lurung Mas Yusuf. Wis, aku mau ya rak rong dina to Mbak wayangane. Iya, iya. Aku turu transit kan ora iso turu mergo para gedibal-gedibal wiyaga ini Nah. berisik. Oh ya. Aku golek homestay, golek hotel. Bela. Homestay niki ya. Leleng ora kurang-kurang ya. Terus WC-ne iki ya unik. Unik piye ya. kuwi? Nek kowe mau ora adoh karo kolae. Nek kowe pancikane loro iki beda. Sing siji nang kene sing siji nang kono. Ya padha wae ya. Melatih skill ngono lho. Freestyle aku. Arep kiwase apa tengen dulu apa kiwa dulu gitu kan. Melati Rinonse di Ya siap. bawani, Mbak. Wah, jan aku wis kangen suwe ora krungu bawani jeneng. Nggih pun lama enggak kepanggih ya Mas Yusuf ya. Ya, tapi yang jelas Mas Yusuf ini semakin berkibar, semakin anggenipun budaya menika semakin ditresnani tiang kathah. Amin nggih. Ngrembaka, wis ning di papan Jawa Timur, Jakarta. Oh, wis ning apa? Zimbabwe. Heh. Zimbabwe arep ngopo ning kono? Ayo donganipun Mbak, donga pengestune nggih Mbak kula suwun. Lho ya no. Isih belajar ya wis pokoke belajar terus. Ambok nganti sok tetep aku ki isih dalang ajaran, dalang belajaran. Iya. Iya, ilmu itu enggak ada habisnya, tekan Nggih. kuwek kekek ya tetep sinau terus kok. Jane nek cara aku ki wonge ora isinan, Mbak. Iya. Heeh. Aku ki kaya dalange mengawan. Ngopo? Hah? Dalange mengawan ki to, iki rak mau rampung 5:30. Ya. Deke jam 5 ki wis medhun. Desa kene iki diubengi, dipengumumi. Mengke siang sing mayang kula. Aku Weh. dalange sing. Kuwi Nek carane yo cara aku ra marketing, isinan, elok marketinge ngono. tenan yo. Pengumuman ngono kuwi ya. Tur karo le marketing iki terus karo umuk kuwi lho. Apik sing awan bangane sing mengke Wah. dalu. Bola alasane kuwi to, tiwas aku arep usul sesuk sangonono tosa. Karo mikro apa jenenge sing toa itu lho. Mah dadi Monggo, bakul tahu bapak-bapak, bulat. Ibu-ibu ngono ta. Malah dirinon sih, bawane Mbak. Ya. Gengkah dulu
Mone Fantastika Sinden-sinden do kademen, Mbak. Ya kademen nggih asrep. Nek jane iki ora adem, gur tekele do sambat le ora. Iya kuwi tergantung pikirane awak dhewe, sugesti. Ki le adus do nganggo banyu anget. Weh. Tenan. Apa mah radus? Adus tenan. Jam piro le adus? Wingi lah yo. Aduse wingi, wele adus ngene iki lho, Mbak. Ciduk to. Ayo. Ngene. Tadi iki ciduk banyu karo utange diendani. Tapi apa do wae. Jane lek didusi ki apa? Dadi sakjane biang kerok lalere Pak Ipung ya sinden-sinden iki ketoke. Ingkang mawe wuyung ya ini nanti satu lempar aja terus dilanjutin yang dangdut apa ya kayak lali janjine apa memanik gitu apa gelo juga Gelo, ini tadi ada request oh iya itu juga bagus gitu. Lakae wis mrene yang kembang melati rinonce tondo tresno teteping kasaguhane Penake dibuka nganggo sing slow sithik. Iya, yang nyemek-nyemek dulu, engko rada-rada anget sithik, terus sing hot. Loh. Iya. Kowe ibarate kaya wong graji ki lho, Mbak. Nggih. Mesti alon-alon sithik grek. Grek. Kari dhewe grek. Terus kari dhewe grek ngono tok. Dek grajine didudut selehke kayune di. Wong graji. Iya. Di underline bold italic wong graji. Wong graji. Because jangan salah tompo ya. Iya. Iki pasanganku mawar kuning kanggo Ayo.
Dik ngalor dik itu. Bareng saiki Koyo sinendalati Alati omen. Belakang aman ya. Wonten napa niku? Wonten wingking aman? Aman nggih, nggih. Tertib nggih, sedoyo nggih. Tertib. Oke, aku ngene jenenge nonton wayang ning Anggro Wondo ki mesti yo apik-apik wargane tertib. Kabeh madhep rene. Lah iya wong awak dhewe ning kene kok ya piye? Nah nek sing madhep rono berarti agi nguyuh. Wah iya. Mosok muyo madhep dene wedi aku. Pak Ipung nek madhep rene. Iya. Ngejo nek kowe dipamer-pamer kuwi. Glelengane kaya api-api ya. Iya. Kok kena terus to, Pak? Apa salah Pak Ibu? Ah mambengi wis sing dadi bulan-bulanan wis Mas Juang. Loh lah iya. Saiki gentenan Pak Ipung. Lakone beda. Kaya ngene lele. Kowe gelap Cucuk digeret ya kaget to Mbak Yu. Aku kan kangen kapang karo selirahi. Apa ya to Mbak Yu? Seliraimu iki. Geret semono gedene kok kuat ya, Nduk? Iya. Weh padake tenagane Mbak Elisa ki. Nek kon geret aku tikel 5 isih kuat. Oh ngejo. Tikel 5. Makasih ya. Nggih. Matur nuwun datang. Ngene seneng aku bisa collaboration. Nggih. Ya, kan. Ngopo Mbok, Limbuk? Eneng. Kan madake aku apa piye? Oh. Lho iki mau limbuke ro cangike ngono lho karepe. Mripatku ora gedhe kaya ngono ki, Mas. Ayo gedhekno. Oh, piye carane nek mripat ki? Ayo gampang wae. Sesuk tak WA engko tak WA. Piye? Sekothak limbuke 4. Iya. Matur nuwun. Wis diaturke Mbak iki mau. Nggih, menika sampun. Nggih. Nggih, setunggal mboko setunggal menika dipun aturaken. Nggih, Kula leres. ngaturaken matur suwun, matur sembah nuwun ingkang kathah kadur panitia kalian Pak Kadus yang sudah nimpali, Pak Supriyanto juga yang sudah WA saya dari Leres. udah lama loh ini jobnya ya Mas Yusuf ya. Nggih, pun sawetawis Ngerti po, lek ngurusi bapakmu toh. Loh, aku yo melu rembukan. Oh, lah ya melu rembukan. Ya berarti tahu. Ini kan juga dulu-duluan gitu loh ngetek Mas Yusuf itu kan saking rengkete jadwale Mas Yusuf itu kan harus jauh-jauh hari. Amin, Mbak. Entah Mas Yusuf. Iya. Ya amin ngono loh. Lah ya aku muni amin. Carane kan sesasi itu berarti udah lebih dari 30 kira-kira 40 doso kalih titik. Oh, sesasi iki dinane ming 30 kok. Lah karo awan Ora. awan bengi gitu loh. Ora, nek kowe gareng tralala udu aku. Oh iya. Awan wengi menyang. Nggih, menika kalih ngaturaken lagu. Tadi ada pocaan podang kuning. Podang Wajib. kutik. Ya. Podang kutik. Podang kuning. Podang kuning. Podang Karang kutik. nggone adem ki sinden-sinden do keserang pilek. Oh iya, agak ini bindeng-bindeng ya.
Pilek kodak-kodak. Iya. Dang kuning. Terus tadi apa yang selendro lainnya? Banyak. Apa? Nantilah kita aturkan ya. Alah. Ini Maksudnya ini masih OTW, masih dibuka. ya. Kangge sinten mawon ning Kang Ajeng. Oh. Request Ya, monggo. monggo. Ya. Sip. Hmm. Tasih longgar wekdalipun tasih longgar sanget. Ya. Iki diaturke, Mbak. Apa? Sing dikancani sinden ya. Lah you know. Arep jenengan ki penggemar akeh. Biasane nek kula bintang tamune jenengan ki sing ngersake lagu ki terus sing minangkane Mbak Elisa, sing minangkane Mbak Elisa. Dadi wis kaya ora leren kan jenengan. Iya. Iki dikancani sinden. Sapa, Mbak? Sinten? Ayo Mbak Blenrang. Kok Mbak Blurang? Mbak Yoga. Weh. Oh Mbak Yoga. Sinden semene sing rambutnya Via abang. ben bobok dulu Via. Aku Ya. mau ki. Kowe mau sore iringan rong muni wis Dasare panggonane juga anginnya juga kenceng wong gitu kan. wong kok meng klumbrak-klumbruk kaya gombalan. Itu apa kok buka kepean apa itu? Sepat. Spot, oke. Ya. Mbak Yoga, Ya, disepati ya. awas hati-hati bukane buka bonang. Ya. Oke. Ji, rolo aku kan nek teng kluthik. Ya. Purna Asmarawati, sinden cantik baik hati, senang Long sesama Elo. Bentar, cakepannya apa ini? Aku mau ijonan, maksudnya akan pagamelan. Johnny, yes mama. Ayah itu macam itu, tapi cakepannya kan gak ceto. Apa tadi, coba. Yo. Yoga Purna Asmarawati, Jeneng komplit. sinden cantik baik hati, Walah. Tolong mana? menolong sesama teman. Pas banget. Apa ya? Iya. Ngelem awake dhewe ya. Kuwi kancane kok sing muni kok. Yoga Purna Yoga Purna Asmarawati. Terus Tol- apa? Sinden Sinden yang cantik baik Sinden hati. cantik baik hati. Tolong menolong sama teman. Iki Tolong sinden semene iki ndek utang kabeh karo kuwi nak. Oh, kabeh itu hampir sebabnya. Le tolong Iya. menolong margane do mendreng. Mendreng. Kok mendring? Rentenir ya. Buka Iya. Yoga Mekar Asmarawati. Tuh meh awake sampeyan terus mekar. Enggak, maksudnya tuh buat cicilan Yoga. itu loh. Operasi simpan pinjam. Nah, oke, lagunya yang mana? Mas Ye. Yusuf, yang podang kuning apa yang podang kuning sae. selendang biru? Ah, Kareng ya. bar pelok kuwi yo dene sing slendro sing. Oh iya. Pakai bawa. Pakai dong. Oh iya. Ini kan waktunya panjang. Jadi Ya. kalau nggak pakai bawa itu singkat banget. Nanti kalau ada yang dari sini yang piyayi ketoprak, kalau misalnya Nggih. kerso nembang di Manunggal. atas panggung Wah, nggih. boleh manunggal ya. Wah, nggih. Pak Supriyanto napa sinten mengke Berkahi. saged nyawiji berkahi. Nadien. Kok njuk yoga terus, nadyan wujude mung beksi kok yoga Purna Asmarawati. Ya ora cocok. Digubah dhewe. Iya. Ayo yoga. Ada udang di balik batu. Dikenalin dulu nih yoga dari mana? Dari Magelang saja. Oh Magelang. Oh, aslinya apa Magelang enggak toh? Bantul apa Gunung Kidul? Gunung Kidul. Oh, Gunung Kidul. Jee. Ya. Kuwi asline tepus kono ya. Tepus Wonosari Gunung Kidul. Oh, aduh, cerak pantai. Iya. Lah pantai. Heeh, mula rupane kaya pasir. Aish. Oh, sepadakan. Kaya karang. Wah, bojone iki ya tunggalane yo. Senengane ngono kae ya. Anadian rojo saya. Nadyan wujud temong peksi. Nek sing asli Magelang kuwi Mas Moko garwane Mbak Yoga. Ya, Mas Moko. Cerak Mboro Budur daleme. Hah? Omahe Cerak Mboro Budur mula pawakane kaya pawakan candi. Reco. Rasio-sio. Kaya stupa.
enak ya. Kalau di sini tuh yang menonton dari sana tuh kayak gini loh, kayak harus ngelihat kayak tebih banget nonton loh. Tapi kalau kita turun nanti komunikasinya sama Mas Dalang. Mas Dalang sing susah. Boten napa-napa nggih. Niki wonten ninggil napa mandhap Pak Bu? Sekecone pripun? Ngatos ngaten niki nggih. Oke, siap. Alus manis nang podang jenar ibu bunga hingga tiku sareng Ya, bareng, Mak. angel kuwi angel bareng tapi yo dicoba oh Mbak Yoga karo sing lenang ki ora arang bareng iki bareng tuh usaha kok yo coba yo ayo ame ngono kuwi nek Mbak Yoga nyanding bisa dadi cengkoke dhewe-dhewe Ya. sing siji to sing siji to angel konsep kok dewe-dewe manut itu kerasa ro pikirane dewe-dewe yo mlaku dewe-dewe angel ra iso bareng ya kuwi Ya. mangga Mbak Bluk kalian Mbak Elisa Ya. iso awane ngomah wis ora krasan agaluyuran anggoleki sing tak sayang mumpung-mumpung pitaranganku karai ora krasa esok
Sik. Pripun? Digarap beda. Oh, Piye? piye? Sing genter nyekel kendang. Oh, ya. Sing gender nyekel Mas kendang. Ayu. Digawe cara topeng ireng. Oh, Oh ya. iya. Sing kendang nyekel termos. Nyekel termos. Lah piye kok? Dijarangi kayak dibubuti. Iya. Senggane ya, aja lali. Ya. Yo, esok awan. Ya. Dari celuk apa gimana nih? Celuk, dari Oh, celuk. iya. Ya. Ditamani pengendang. Ya. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Luyuran anggoleki sing tak sayang. Suwe pemain kersane ngalah. Suwuk karsane. Wes iki mau pen beda. Semuanya tuh kalau dikasih warna kan jadi beda. Nggih, Mbak. Jadi seru. Iki- Warna baru. Sing Ya. genah iki mau nyicil sesuk bengi. Oh, piye kok nyicil? Sesuk bengi acarane gedruk ya. Iya, Oh dicicil. iya, nyicil gladen, nyicil gladi resik ya. Makasih ya, Pak Yoga Asmara. Mbak Yoga Purna ora Puno. Ya. Kanggo Purna, Purna Asmarawati. Keri, Purna tegese Keri. Yoga tegese anak, berarti anak sing Keri, Asmara tegese Tresno. Tresno. Berarti anak saka Tresno sing Keri dhewe merucut. Yang terakhir merucut iki. anak saka Tresno sing keri dhewe iki anak sing bojo nomor 2. Ya apa gak ngerti Iya. sejarah silsilahe.